Para pamirsa, para jamhuring pertanian tansah ngupadi amrih olah tetanen saged katindakaken ing laladan kita ingkang sampun saya jiyut lahanipun. Setunggaling sistem ingkang dipun ginakaken inggih menika wolkaponik. Lahan olah tetanen ing kita saya jiyut jalaran dayaning pembangunan. Saben taun, saben ing daerah istimewa Yogyakarta susut ratin-ratin tasanan hektar. Nguningani kawontenan mekaten poro jamhuring pertanian tansah ngupati, amrih sumber pangan boten gumantung negari sanes. Sistem wolkaponik dados tunggaling pilihan ingkang kaajab ngasilaken produksi janganan organik. Wolkaponik niko njamboraken budaya taneman kalian ngingah ulam. Perangan pirantinipun dumados saking talang plastik, pipa pralon lan gelas plastik ingkang dipun rakit lan tumotorapi. Kejawi kangge budidaya taneman, sistem wolkaponik menika ugi laras kangge estetika lingkungan. Ketua Kontak Tani Nelayan Andalan Kota Yogyakarta, Eka Yulianto ngandharaken, wekdal samangke sistem menika nembe dipun ginakaken dening kelompok wanita tani Sri Kandi, Kampung Sitian, Kelurahan Pandian, Umbul Harjo. Kelempaan tani menika nanem brambet lan ngingah lele. Ing dasar talang plastik dipun sukani watu zeolit, lajeng dipun tutup busa tipis kangge nyimpen toyo. Salajengipun winih brambet dipun tanem ing gelas plastik, kanthi media tanem pecahan areng lan siti subur. Lumantar pipa pralon ingkang dipun sambetaken kalian ember kangge ngingah lele, toyo ingkang ngandhut nutrisi dipun saluraken kangge brambet. Kekalih komoditas menika sami-sami angsal nutrisi ingkang mupangat kangge tuwuhipun.